Rahim ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa dhurriyyatihi khususan ila hadrati Ruhi Syekh Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi ila Ruhi Muhammad al-Syekh wa ila hadrati dihni wa dihnikum wa dihni ahli wa dihni ahlikum syaulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babun nasihat. Babun ai hadza utawi iki iku babun bab lin nasihati ing dalem nerangake nasihat. Nasihate ngarepake bagus. Dadi nek dinasihati aja malah serik. Dengan dinasihati dikandani mergo dengan ben dadi apik. Nek dinasihati berarti ana sing kurang pas, ana sing kurang bener, mulakno dileke. Jadi kan dileke dengan ojo malah nesu, ojo malah jengkel. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala, innamal mu'minuna angin pesine utawi wong-wong mukmin iku ikhwatun dadi sedulur. Iku ikhwatun dadi sedulur. Mukmin padha mukmine niku sedulur. Ora sedulur nasab, tapi sedulur tunggal agama. Jadi punya kewajiban. Sedulur kuwi apa sing dirasake sedulur ya kudu melu ngrasake. Jenengan susah sedulur ya melu susah. Dulur seneng ya melu susah. Begitu juga dulur seiman. Dulur bukan karena tunggal geteh, bukan karena darah, bukan karena nasab, tapi karena seagama. Al-Hujurat ayat 10. Wa qala lan dawuh sapa Allah Ta'ala, ikhbarun krana aweh kabar. Ikhbarun krana aweh kabar an rohen saking Nabi Nuh. Wa angsaku lan ngarepake bagus sapa ingsun. Wa angsaku lan ngarepake bagus sapa ingsun laku maring sira kabeh. Al-A'raf 62. Wa ahluddin sami iki. Nabi Nuh, nabi diutus ya memang gen napa dandani masyarakate, dandani umate, dandani kaume gen dadi wong apik. Wa angsaku lakum, aku diutus kuwi kon nasihati kaum ben dadi wong sing apik. Wa anudin lan saking Nabi Hud, wa ana utawi ingsun iku lakum keduwe sira kabeh iku nasihun wong kang mituturi. Aminun kang den percaya. Sami Nabi Nuh diutus ya kon nasihati, Nabi Hud diutus ya kon nasihati. Al-A'raf 64. Wa amal ahadisu anapun utawi pira-pira hadis iku fal awalu utawi kang pertama iku an Abi Ruqayyah saking Abi Ruqayyah Tamim bin Ausin ya Tamim bin Aus ad-Dari radhiyallahu an. Anan Nabi setuhune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi, adinu utawi hakikate agama. Adinu utawi hakikate utawi sejatine agama iku an-nasihatu ngarepake bagus. Sing jenenge agama kuwi ngarepake bagus. Mergo wong kuwi nek duwe agama biasane akhlake tertata. Nah, jenengan agama kuwi isine nasihat. Nggih napa mboten? Nggih to? Agama niku isine nasihat. Jangan dadi wong sing apik, mulakno amar ma'ruf nahi munkar. Kulna matur sapa ingsun. Liman maring sapa wong. Liman maring sapa? Nasihat kangge sapa? Bola dawuh sapa Nabi iku lillahi maring Allah. Bali kita bihilang kitabe Allah.
wali rasulihi lan rasuli Allah, wali a'immatil muslimina lan pira-pira pemimpine wong Islam, wa ammatihim lan sekabehe muslimin. Nasihat kanggo Gusti Allah, maring Gusti Allah, maring Nabi, ya maring Rasul, maring para pemimpin. Rawa meriwayatake hadis sapa muslimun imam Muslim. Asani utawi kang kaping pindho iku Jarir bin Abdillah, saking Jarir bin Abdillah radhiyallahu anhu. Kala ngucap sapa Jarir, bayatu bayat sapa ingsun, bayat ya sumpah. Bayatu bayat ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala iqami sholati ing ngatasé jumenengi utawa nglakoni salat. Janji, iki Jarir iki janji. Bayat ngarepe Rasul arep nglakoni sholat. Wa ita zakati lan aweh zakat. Wa nushi lan ngarepake bagus utawa nasihati. Wa nushi lan nasihati utawa ngarepake bagus likulli muslimin maring saben-saben wong Islam. Terus ini sholat, zakat kaitannya juga dengan apa? Menasihati. Muttafaqun dan sepakati apa alaihi ing atase hadis. As-salisu utawi kang nomor 3 iku Anas saking Anas radhiyallahu anhu. Anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi la yu'minu ora iman. Sapa ahadukum salah siji kabeh. Hatta yuhibbu sehingga seneng sapa ahad li akhihi maring sedulure ahad. Tidak dikatakan seseorang itu iman sehingga ia mencintai untuk saudaranya. Nak wong iman maksudnya kudu gelem seneng karo sedulure, seneng rukun, ora malah tukaran. Dengan tukaran mbek dulure tukaran mbek kancane perlu dipertanyakan keimanannya. Aja cungkrak sing rukun. Ma ing perkara yuhibu kang seneng sapa ahad iman, yuhibu kang seneng sapa ahad iman li nafsihi maring awak dhewe ahad, sebagaimana dia mencintai dirinya sendiri. Senengana sedulurmu, cintailah saudaramu sebagaimana engkau mencintai dirimu sendiri. Nah awakmu dijiwit loro ya aja njilir sedulurmu. Nah awakmu dipoyoki serik jengkel ya aja ngoyoki. Ini ngoten diukur karo awakmu dhewe. Nek seneng jenengan ora seneng dibedo ya aja beda koncone. Nah jenengan ora seneng nek dipoyoki ya aja ngoyoki. Jenengan iki serik nek dibuli ya aja buli. Intine ngoten. Diukur karo awakmu. Nek jenengan iso ngukur karo awakmu, ojo aku nek diukur karo serik jengkel ya jenengan aja ngonoke koncone. Jenengan nek dipoyoki serik tapi jenengan gaweane yoi. Nak jenengan serik mesti wong liya ya serik. Nak jenengan tersinggung mesti wong liya ya tersinggung. Bismillahirrahmanirrahim. Babun bab bil amri ing dalem perintah bil ma'rufi kelawan perkara bagus. Wa nahyi lan nyegah anil mungkari saking mungkar. Berarti bapak-bapak amar ma'ruf nahi mungkar. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala, wal takun lan becik ana sira iku mingkum setengah saking sira kabeh sapa umatun umat yad'una kang ajak-ajak sapa umat yad'una kang ajak-ajak sapa umat ilal khairi mari kebagusan. Kalau jangan sampai harus menjadi orang yang bisa mengajak dalam kebaikan sak mampumu, sesuai dengan versimu masing-masing, sesuai dengan tingkatanmu masing-masing.
masing. Jenengan tingkatane ijek cah bodoh, ijek nyantri, yo asal makrufe karo sesama santri. Ili-ilian ana kontene turu urung salat dibuka. Mbak tangi jamaah salat, kan tangi jamaah salat. Ono wis wayahe ngaji kontone jek turu dibuka, kandang tangi ngaji. Nah, ngoten itu sudah bagian apa amar ma'ruf. Ojo nanti kok orang sami belas tidak punya tugas yang kaitannya dengan li'an, saling mengingatkan, kudu saling mengingatkan. Ojo wong kok ora diterang apa. Karena nanti saja nggak khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia kuwi sing ana manfaate kanggo wong liya. Aja nganti jenenge iki kok ora ana manfaate kanggo wong liya. Keberadaanmu iki kudune ana manfaate. Ya ning ndi uga monggo terserah sesuai dengan versimu. Sing iso manfaate tenagane ya tenagane dimanfaatake kanggo wong liya. Versine ora kuat ning tenaga, kuat ning pikiran, yo ilmumu ditularke kanggo kancane. Intinya beramar ma'ruflah sesuai dengan versi dan tugasnya masing-masing. Waya muruna lan padha perintah, waya muruna padha perintah sapa umat bil ma'rufi kelawan ma'ruf. Waya nyegah sapa umat anil mungkari saking mungkar. Yo kandhan-kandhan, kadang sing apik yo kandhan-kandhan ora apik ngono kuwi ora elok. Dikandhani. Lah yen ngerti sing maksiat sing dosa-dosa ana kancane ngerti yo dilek wa ulaika utawi mengkono-mengkono umat Rupiyo umat iku al-muflihuna wong kang padha bejo. Wong sing bejo kuwi ya wong sing punya adil, amar ma'ruf, nahi mungkar untuk orang lain. Ali Imran 104. Wa qala lan dawuh sapa Allah Ta'ala, kuntum ana sapa sira kabeh. Kuntum ana sira iku khaira umatin luweh apike umat. Iku khaira umatin luweh apike umat, ukhrijat kang dentokake sapa umat. Ukhrijat kang dentokake sapa umat. Linnas sikrana manungsa tak muruna kang perintah sapa umat bil ma'rufi kelawan bagus. Badan holan tak muruna perintah sira bil ma'rufi kelawan bagus. Badan holan nyegah sira anil mungkari saking mungkar. Wa qala dawuh sapa Allah Ta'ala khud ngalapo jubu sira. Khud jubu sira al abwa ing pengapura. Wa'mur lan perintah sira bil urfi kelawan ma'ruf kelawan bagus. Wa atrid lan mengo sira anil jahilina saking wong-wong kang bodho. Iki sing kudu kok garis bawahi wa atrid anil jahilin, masa bodoh dengan orang-orang sing bodoh. Maksudnya apa? Ora usah kakean ngurusi komentar orang lain, termasuk wa anil jahilin niku ya ora kakean ngopeni komentare wong liya. Wong liya ki wis ngono kuwi, ya. Jenengan ki ora ana benere kanggone wong sing tukang komentar. Jenengan apa wae mesti dikomentari, bener ya dikomentari, salah ya dikomentari. Kuwi wong lah ora usah kakean wa anil jahilin. Anggap saja orang yang suka komentar elek di wong sing bodho. Mengo itu maksudnya jauhi. Ora usah kakean diopeni. Ya toh? Jenengan gak jarene dadi wong sugih ya dikomentari, sugih sangka ngendi. Dadi wong ora duwe ya dikomentari. Ya toh? Wong kok ya ono yaene kok kere, ora duwe undahan apa. Tutuke sugih ya dicurigai duit sangka ngendi. Ora ono rampunge. Ya jenengan ngelitik ya dikomentari,
jenengan nopo kae lambene acak-acakan yo dikomen tari, gondrong yo dikomentari, gundul yo dikomentari. Orang bunge wis masa bodoh, EGP, emeng gue pikirin. Nah, ora usah diopeni, marake nopo? Pusing 7 kali wa arid anil jahili. Wa qala dawu sapa Allah taala wal mukminuna utawi pira-pira wong mukmin lanang. Wal mukminat ulan wong-wong mukmin wadon. Mukmin laki, mukmin perempuan iku badhun utawi sebagiane mukminun mukminat. Iku awliya'u ba'din, jadi kekasihnya sebagiannya. Maksudnya mukmin satu dengan mukmin yang lain itu menjadi penolong, menjadi kekasih. Kekasih itu orang yang siap sedia, ya no? Kekasih itu adalah orang yang siap sedia. Artinya mukmin satu dengan mukmin yang lainnya jangan saling egois, harus siap membantu. Maksudnya auliya'u ba'din, ba'duhum auliya'u ba'din. Sebagian menjadi penolong bagi sebagian yang lain. Ojo kaugahan. Untuk konsumen rekoso ya ditulung. Mungkin tahu turu bareng sak jantan, tahu mangan bareng sak nampan. Sesuk kan gawe bejo dhewe-dhewe. Mungkin ana sing rezekine buatan lancar kaya ujian, ya toh? Ujian terus ana sing rezekine terima kaya bisnis, kaya grimis taktik. Ya sesuk kudu kelingan. Anjenengan sing rezekine banter, rezekine orang tua, kelingan koncone ya Allah, biyen sak rokok join, ya toh? Es teh join, ngombe join, mangan sak nampak. Sesuk sing ibu kepenak ana kancane sing rekoso ya ditunda. Kilingan wong yen kuwi tau rekoso bareng tirakat bareng kan sesuk hasilnya dhewe-dhewe. Terus sing dijaluk kemane jaluke ya umik nek ndongake ya kabeh bejo donya bejo akhirat. Rezekine turah ruah kabeh. Cuma jenengan kuwi nak pas tak dongake pas donga ngoten iku jenengan pas digoleki ditekani malaikat ana apa ora, melek apa merem. Lah nek umi donga tak wong sing didongake digoleki ora ana. Ya toh? Ya ora tau ketemu ya ora tau entuk iya. Nah jenengan pengen pas didongake umi misalkan umi donga muga-muga sedaya santri, sedaya murid soleh-soleha, bejo dunya, bejo akhirat. Lho, ndonga jeneng ning kene yo ono melu entuk iya. Tapi tiap kula ndonga misalkan kasare jenengan ora tau ning kene kok. Ya toh ora tau uman iya. Cara Gusti Allah ki malaikat arep nibake rahmate endi iki? Wong onone iki yo wis iki tok sing ono. Sing ora ono mulane sesuk dengan aja main dulu. Ketoke kae iki ora katek mudeng, ora katek iso. Ya yen ora iso, tapi iso apa ora sing penting wayahe ngaji ono. Dadi wayahe ono junjungan melu ke duman. Jadi aja melu wadon iku sing bintang kelas, sing pinter sesuk malah ora dadi wong sing bejo. Malah kadang wong sing biasa wae. Ora apalan, ora lek apalan, ora lek apal. Tapi sregep wayahe ngaji ning marep, mbuh mudeng, mbuh orang, jebule malah kuwi sing dadi mulya perkene napa? Ketika ada junjungan donga dhek ana, nek ana melu katon, malah niki jenengan dongane ora mandi kok. Ya toh? Ya piye donga ora mandi yo, tiap digoleki Gusti Allah ora ana. Tiap malaikat tanduk ora ana. Ya dongane sing mandi wong siji. Ya toh? Jadi kan hanya ada satu doa yang langsung dikabulkan, ya toh? Doa makan, ya toh? Doa yang langsung dikabulkan itu hanya doa makan. Maka jenengan wis ngadepi sego Allahumma barik lana bima rozaqana. Langsung repan, doanya langsung terkabul. Tapi donga-donga niku kadang dipending karo Gusti Allah. Dengan sekolah
umi donga bojo donya bojo akhirat rezekine turah ruwah ora dikeke saiki. Dikeke kapan? Sesuk mungkin nak wis jenengan omah iki lho Im iki lho bagianmu sakmene wong pada umi donga ana wong ping pira tok iki bagiane nanda lho delek nyonteng terus kulitine tukang syuting gelem ora gelem kan dipaksa kudu ngaji mungkin ngomongnya urusan keri sing penting wayahe donga mergo dadi tukang syuting mesti ngaji. Mati-mati untuk sak karung itu kancane untuk sak dina sinanda untuk sak karung makanya nopo melu keduman donga iki jenengan sampai abah iki mudeng nopo ora urusan keri sing penting wayahe ngaji melu ngaji insyaallah kesababan dadi wong apik Gusti Allah andum rahmat malaikat andum rahmat melu entuk kedungan. Makanya nangge, mbak ngoten, mulane niku. Kon maca kon apa urusan keri paham apa ora urusan keri. Sing penting aku ning majelis melu kedungan. Keke kapan rahasiane Gusti? Miskine kaya gelas. Kabeh sanga apa? Ya ngeten iki sanga prosese. Mulane jenengan nak pas digoleki iki ana apa? Lan ana wong donga, guru donga ki jenengan ana ken melok entuk kedungan. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi? Ya muruna perintah sapa mukminun mukminat bil ma'rufi kelawan ma'ruf. Wa yanhauna lan nyegah sapa mukminun mukminat anil mungkari saking mungkar. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala lu'ina den laknati sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina mim bani Israil saking bani Israil ala lisani Dawud ing atase lisane Nabi Dawud. Niki bani Israil niku dilaknati mergo dungane lisan ki maksude dungane Nabi Dawud. Wa Isa bin Maryam lan Isa bin Maryam. Zalika utawi mengkono-mengkono lu'ina iku bima perkara asau kang padha maksiat sapa alladzina. Asau kang padha maksiat sapa alladzina wa kanu lan ana sapa alladzina iku ya taduna lewati batas sapa alladzina. Lewati batas yo nerjang halal haram ora ana batase diterjang kabeh. Anu ana sapa alladzina iku layatana hauna ora nyegah sapa alladzina amung karen saking perkara mungkar. Fa'alu luhurake sapa alladzina ing mungkar labisa sak ala-alane apa ma perkara kanu ana sapa alladzina iku yaf'aluna agawe sapa alladzina ing ma. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala wa kul lan ngucapa sira al-haq utawi hak iku ngerobikum saking pangeran ira perkara hak wi sangka Gusti Allah. Paman utawi sapa wonge iku syaa ngersakake sapa man arepake ngersakake sapa man fayu'min mongko becik imano sapa man. Allah itu demokratis, pengen iman yo imano. Waman utawi sapa wong iku syaa ngersakake sapa man falyakfur mongko becik kufur sapa man. Maksudnya tuh Allah tuh masrahke terserah kalau sami. Kalau sami ketika ini nikmat napa niki akal itu iso mikir apik endi elek endi. Makanya famangsa afal yumin wa mangsa afal yakfur. Nak pengen iman yo imano, pengen kafir yo kafir. Kalau sami dilulu Gusti Allah. Wa qala dawuh subhanahu wa ta'ala fasda nulinge dengo sapa sira
Ngedeng itu apa ya? Diperlihatkan terus terang kayak pilih. Semboyane lampu pilih apa? Terus terang. Pasca nuli ngedeng sira biman lawan perkara maru kang diperintah sapa sira. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala fa amsena nuli nglametake ingsun alladzina ing wong akeh yan hauna kang padha nyegah sapa alladzina yan hauna kang padha nyegah sapa alladzina anisu isanging perkara Allah wa akhadna lan ngalap sapa ingsun natrapi ingsun alladzina ing wong akeh ya lamu kang padha zalim sapa alladzina di azabin kelawan azab bai sing kang banget larane bai sing kang banget larane biman lawan perkara kang ana sapa alladzina iku yasukuna padha fasik sapa alladzina wal ayatu utawi pira-pira ayat bil babi ing dalem bab saiki mau dhuwur ya mau bab amar ma'ruf nahi mungkar iku kasiratun akeh fal awalu utawi kang pertama iku an Abi Sa'id al-Khudri saking Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kala ngucap sapa Abi Sa'id sami krungu ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sapa rasul man utawi sapa wonge iku ro'a mirsani sapa man melihat mingkum saking sira kabeh mungkaron ing mungkar panjenengan sami weruh perkara mungkar perkara sing ora bener fal yughayir mongko becik ngrubah sapa man fal yughayir mongko becik ngrubah sapa man bu ing mungkar biadihi kelawan gunakake tangan utawa kekuasaane man. Jangan duwe kekuatan, tangan itu simbol kekuatan, simbol kekuasaan. Jangan nak duwe kekuasaan minimal jadi RT, jadi RW, Pak Lurah, nak ning desa iki ana perkara maksiat. Ana wong ngombe-ngombe ning gone pos kampling. Jangan sing dadi RT kudu bertindak. Gunakan ke-RT-anmu, gunakan kekuasaanmu. Teguh ana ombe-ombe ning pos kampling sing kudu negur pertama sinten? Pak RT. Kowe wani mabuk ning ngono, aku ki RT-ne lho. Tak kepiyake sak anane wong takon napa? Nak wong aku biasanya tidak pakai iya, sopemi, soto. Nah, yang boleh kono arti kapake. Itu sebenarnya apa? Dia biji. Nah, menggunakan kekuasaan. Mau jadi RT kok mendang-mending, ana wong apa-apa ora wani ngelokke. Gunakan. Aku RT kok, ya untuk sombong. Aku RW lho. Macam-macam kowe ora melu aturan ning kene, tak usir saka kene. Yo keblabasan nang ya sesuai aturan. Fa ilan yastati nuli lamun ora mampu sapa man. Lah ora dadi Pak RT, ora dikuwasa kabilisa ini monggo kelawan gunakake lesane man. Dilokke. Nek wani jenengan wani yo dilokke to. Ono wong ora wong kene kampungku kok digawe maksiat. Lokke. Teko digawake pedang nang wedi karepe dhewe. Ngelokke aja cangkem tok, tangane mbek gowo apa parang apa-apa. Ora awas. Ini berarti gunane apa? Kabilisa nih. Nganggo lesan ora mampu wong gembeng kalah akeh. Ana wonge gedhe dhuwur kok akeh. Fa'ilan yastati nuli lamun ora mampu sapa man. Gunake kuwasa ora duwe kuwasa, gunake lambe ora wani fa bi qalbihi nuli gunakake atine man. Ya wis atine man, yo aku ora cocok. Ora cocok, ora seneng nek ana wong sing kaya ngono kuwi. Wadalika utawi mengkono-mengkono fa bi qalbihi jangan ingkar
ora setuju maksiat dengan di dalam hati iku atabul imani luwih apes-apese iman. Ora apa-apa, ngono kuwi jenenge duwe iman. Jenenge ora seneng ambek wong maksiat iku jenengan termasuk wong sing iman. Tapi imanmu apes dalam hati yo ora iso prakteke iman secara maksimal. Rawang riwayatake ing hadis sapa muslimun Imam Muslim. Wallahu a'lam bishawab.